caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Klitik sampean tak dhawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Kluduk kali sini. Ben milih dhewe. Oh. Jangan pilihne lho. Hah? Jangan pilihne. Kula milih mesti milih sing ayu. Aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sing pundi, Pak? Kae, pinggir dhewe. Pit ngadeka ladenono. Itu. Kae. Pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa tek celintisan dadak. Malah oleh kentongan balai desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowe ane mung ciut iki kowe ane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ra, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetep tak tresnani cah. Oh iya. Mas Matur Klitik nuwun ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Gawedi lho. Anu ora bawa apa-apa. nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa Tapi gunung, ayu-ayu kopok ngono ya. Ngapa to aku yo ngetes bojoku Lho, ngapa jangan to? pamit to lek bawa tapi gunung dadak tekok kopok. Ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. Ayo. Iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wae, Dik. Tanggane Biasa. salah tak benerne. Kowe meri ta? Meri to, aku langsung Bojoku kaya langsung ngene. meri kowe. Seksi koyo ngene. Loh, iki yo seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane wae. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya, Jengklengen yo Mas yo. nggih tak jengkleng to. Ala mboten usah marahi Pak Dalang kula niku pun saged. Jane sing bawa ngriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Oh, ora. Ra kuwi jenenge ya bawa. Oh, Basir. Saben bengi Alhamdulillah. nyawa Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sak ndok kanten. Alus sik. Kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Penak. Lah, Lah nyenggole urung kok penak. Loh, kan ini Wong wis mek kena bayangan simulasi Oh, iya, iya, Mas, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting. kan? Simulasi. Nah, ganti ke tangga sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijebeng wis ombo dhewe jebeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, Iki janten. rencanane sok ben sampe tak cor ning sore monumen Riok kono sok ben. Nemen riyok Lah iki apa? Rupa glon bodine bojomu kayak Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is beautiful. Kebik endeledek kuwi kok. Ayo cepet, Apaan cepet di pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Mboten. Bawah nduk. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawaan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih Alah. ngarep apa mburi ngono Mburi lho. ki yo teng perentol nyatane iki. Yen mamajang ayo Mas among karo janur kuning Apa. Nyapa to? Nyapa. Betah no piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine Lek ngoten iki ngopo? bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Tandane Iki berarti ape nelek iki. ora. Samu lho. Janur Awas, yo. Yo. Yap. Cas. Tuh. endi? Sing jos to Mas Duk, bosok. Ngomong Sing macri. jos lho.
Tahu dulu tak? Iya. Nah. Tak. Mas, sing jos bojone wis mapan. Dur. Nah. Ya apa lho iso makik iki mekane. Mbok kaya aku ne lho, Danu. Oh ya kuwi lho. Jane kaya kuwi pancen yo. Pipit, teran nek bojomu ki puter, ora padha karo nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok nekku. Sabar, kowe yo Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Bener, nek iki Kene mau tahu bulat kok. kok ora puter barang iki apa tau periksane apa Kowe ora saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dik sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis. ping dua. Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek, misal tutorial njegek kurang dikluk. Nah, njegrek bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Aku sono. Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas, prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh. Prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Nek iki bojoku ora tak tutup lho, dirubung laler. Ora aku ya mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setrummu kuat. Wis tak jengdeng nduk wis tak tenan. Sama ning dhuwur apa ning ngisor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ya apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Nyapa? Oh alah. Kowe Karo ya ampun. masaku wae. Plempoken pentil to. Ya Allah. Ada di Kowe cetak saru kowe. Wis ngomong kowe lho. iki apa lho? Dik. Aku ning dhuwur ya, Dik. Injih Mas. kembang. Ini ya. Wae. Ya. Pas. Firman. Watu. Aku iso. Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi ya. Tahu lho, tahu bojoku mek hoon Iki- bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Ha ha. Titik to, Mas. Kowe ki apa to kok sorono lho. Kene lho. Celintisan. Gak ndak nek murah padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, Bang, anu Dik. Wong itu kenyih lah tapuk iki. Makane bojoku kowe nying Mas tenan. Benisuk padu karo tanggane. Gak iki ya. Ngono ta, Mas. Lah gendung-gendung ini ya. Ya. Apa kena kuwi Piye, kok? piye? Piye? Ini Pak, Pak Wino. Tak dang. Lah gendung-gendung. Mbak anak ini, siap-siap. Kayak gabrus kebo. Macet. Kok anak macet nang tengah Ngene, dalan. Mas. Tak cari sio-sio. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah masa kita ngomong cerat-cerat. Sumbere piye? Malurung. Ngono Aku lho. kangen kuwi iki lho. Ndah-ndak. Piye? Ndah-ndak. Cerat-cerat. Kale. Ya. Ayu nih lah. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak.
Ben mambu tak ngetneh. Tiwas dirubung laler. Besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Salah bos. Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung lho. Gebres metu yo, Mas. Penak ndek bojo Pipit tinggal gebres metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho, Mas. Mambengi aku ora karo awakmu ding mambengi aku. Loh, lah karo sapa? Karo tuku aku. Tak tuapu yo ditresnani sik kuwi kok iso. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ka lho Mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Polahmu ndek apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah, kok iso. Wah, anu Nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik Nduk. Ben lincip nyatis ngono ya. Nyantis ya Mas. Ilmu ben buangir iso mancung tenan nek suntik ya. Aduh. Janggutku disuntik. Janggemu suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa Lis? Panas udan Piye Mas janjine kepiye Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi digo kalau itu. Bangsane iki lho. Panas udan panas. Bojoku hebat. Aling-aling. Napa Mas? Lek bojomu ra kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat home industry. Kok saged? Lho, nggo cican boto beras saya ngomong. Iki ngono punak. Ngawur. Iso. Bojomu Citan gocakno lho, Jon. Napa? Gocakno. Kuwi engko enek pring ning kono mesti mrembet rono malah. Iki apa? Iki kira ndruwo no piye aku iki. Iso mrembet nang pring. Wah, rumah saku. Ya bener. Caping gunung. Yo ye iyo Ayo. Tes. Ngono kuwi nganu. Po. Dangdu. Siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Ya. Padane basah. Ya. Ya, jajah ya. Wek. Langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek piye gundulmu? Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki lek wek wis wek Ngono. gundul wis kewer. Ayo. Akhirnya mulai puter. Lah yo balik puter nek kuwi mau kok iso. Bangsane. panas udan Sampun. wis Jan. nadyan Yen wadone sareta lanang turi kelor wana ditresnani ra umangsa Langsung hot Pak ya. mane banyu langsung Zaman berjuang berkali-kali Oye,
nang desa